Hãy subscribe
mumpung pinanggih ayo padha dolan ning Gembira Loka nggih. Iya Budhe ya. Mumpung wis longgar ya padha dolan. Dolan ning Gembira Loka ya, Di. Dolan ning ndi, Mas? Ning Gembira Loka. Mik wiraswara, Mas. Gajahe ana huntane ana Thank you.
Wiraswara. Dina minggu tone. Sik Mikwira kok kon terus to ya. Gajahe Ana kontane
nggih. Pancene garape Jatilaras nggih ngeten iki. Wah, jan ora kurang prayoga nan. Jan napa meleh sing asta kendang niku Mbah Degel jan hebat. Pun kok. Lah iya, dongkolane seniman nggih niku kok. Ora nek cacate. Ora nek cacate. Ora nek cocote piye Lah iya to. Cacate Nah, Din, dikendhano. Ora nek cacate. Oh, Pokoke apik ngono lho, Bude. kerupuk ki sing ngendang ki ora nek cocote ngono. Beladekan. Lah Ada wong mantuk. lah iya to. Iki. Wong sakmono gedene kok cacat-cacat ke iya. Ora nek cacate tegese wapi. Nggih. Oh nggih. Nggih. Saestu. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pepunden sepuh ugi para bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang patos pinundi langkung-langkung panjenenganipun Bapak Letu Purwanto dan Ramil Bringin sekalian Ibu Martini ingkang ari kalenggahan siang punika kepareng nimbali kula sakadang seni paguyuban Jatilaras kasepuhan panjenenganipun Bapak Gandhi ingkang saking Margomulya Bojonegoro. Wondene ari kalenggahan siang punika kinen caos panglipur kunjuk sagung para tamu undangan kakung Sumawana Putri langkung-langkung sutresna budaya Jawi. Wondene ari kalenggahan siang punika makarya sarengan kadang kinasih Sinoman Abdi Mulya Dukuh Wangkuk tan kantun kagiyaraken langsung lumantar live streaming Kang Remes ingkang saking Gunungan Magetan. Ugi makarya sarengan Madonna Audio Sound System. Ya, jan sone jan kepenak tenan. Wondene rikalenggan siang punika kula sakadang karawitan Jatilaras duhoni dawuh tinimbalan saking pepunden kula Bapak Purwanto sekalian Ibu Martini kanthi hajatipun nggih amiwaha putra putrinipun ingkang sesilih Roko Mas Bagus Arif Rahman Setiawan SPD ingkang kala wau enjang wetawis tabu sedasa kawisuda anut satataning adat Widi Widana ingkang sampun lumampah wonten ing Dusun Wangkuk RT setunggal RW kalih Desa Warok Kalong Kecamatan Kwadungan ingkang sampun jinatukrami kalian Roro Ayu Ninda Afiska Permatasari SPI. SPI ini napa Bu? Ya mundhet peso. Wong iki lho ora nek sing do mangan sekolahan mboten ya Mas. Mula kuwi kan aku nderek pirsa jenengan kok ya. Nyuwun pirsa jenengan SPI iki apa to? Nah, Nek mboten kelentu niku sarjana pendidikan Islam ngaten. Mbok pilih lho ke. leres ngoten nggih Pak Purwanto. Nggih. Oh, Oh, sarjana perikanan. Banter kleru. Mula kuwi kok ya. Diomongi kok ora tau mangan sekolahan lho Mas, dadi ora dong. Lah witekno namanya sekolah manggon guri dhewe kok ya. Sekolah Nggih. bayare dhuwit. Putri saking panjenenganipun Bapak Warsito Kasun Simo kalih sekalian Ibu Sri Sukesi sarjana pendidikan. Nah ngerti ku SPD tok ini lho. Nah SPD kena guru ngene. Nggih. Derek mangayu bagya rikalenggan mangke suka parisuka lelipur lumantar kula sakadang karawitan Jatilaras ing pangajab ndadosaken suka saha rena penggalih panjenengan mliginipun kadang sinoman mangke saged damel jampi sayah mekaten. Nggih. Monggo salajengipun menapa ingkang badhe tumunten katur Bu Waranggana kula nderek. Adat saben punika nggih ngaturake jineman Mas nggih. Oh jineman nggih. Nah, Ngoten. nggih. Karanten tasih wonten wekdal ingkang mirunggan. Nggih. Ngaten nggih Mas Nggih. Nadi. Nggih, ngaten.
Lah mangke syukur bagi mangke kadang Sinoman kersa nembang piyambak dono suwanten wah malah sekecok. Aku percaya nek Sinoman wangkuk kene iki tenan kok ya. Oh iya kok ya. Napa melih mangke kagungan hajat mangke kepareng mangke dono suwanten ngaten. Nggih. Mangga. Ayo diawiti saka pinggir. Pinggir ya Mas ya. Saka pinggir etan dhisik. Ora nek jamak lumrahe kok ujug-ujug tengah kan ya ora. Kok langsung dijujuk kae. Lah iya mesti kok pinggir lagi lerek-lerek ngoten. Iya. Aku nek nglangkahi anu sing Lah Mbak Yuni kok kualat. kualat. Saka etan dhisik. Ngono ya Mas yo. Nggih. Ben gak kesel. Ben gak kesel. Yo saka etan dhisik. Piye iki genahe sidane? Ah jarine urut. Lah ya urut saka etan dhisik. Sing Nek biasane ya. Mas Put sebutane nggih, pripun? Biasane niku saka sing tuwa sik terus lagi nom-nom. Oh ngaten. Lah iki gandeng, heeh. Iki gandeng enek pesinden jebolan. Jebolan apa? Ya ta. kaya rinjing apa tembo wae kok jebolan. Kaya anu ning TV-TV ngono ki lho. Iki termasukkan sinden anyar. Oh ngoten. Iya. Iki Weton TV berarti cara niki. nggih. Niki napa niku kersane Mbak Dwi riyen Dwi, ngaturaken. nggih. Nah, nggih. Monggo Mbak Dwi jineman sawetawis. Becik apa wong urip ning ngalam donya Enjih, Mas Put. Nggih. Kalau mau disambut dipun aturaken jineman uler kambang. Biasane menika sak paket menawi Pak Digol nika. Nggih. Nggih, lha nggih sak paket. Sak paket niku Nggih jineman, nggih mangke terus dibablaske napa ngoten nika biasane nggih. Nggih, yen ngoten anu di
anu gladek grinding nggih. Nah, ngoten lho. Nggih, aku arep ngarani engko ndak kleru. Nggih. Lah jur sing ngaturke Jineman ki mau sapa to kok? Aku kok. Lah sing ngaturi mau kaya wiraswarane to. Biasane Jineman Mas Put ngono kaya. Nggih pun kula aturne kalau ngoten lho Mas Nadi. Enggak kepripun? Anu pesinden enggal jebolan. Oh. Jebolan niku wae lho. Ora ya kepengin keprungu. Jebolan kono rumah sakit jane. Jebolan. Iki kok ngendi to daleme? Omahe iki ngendi kok jebolan ngendi iki? Ajane iki ya mbok ditepungke dadi kersane pirsa. Mbok Jobi. Nggih. Nggih. Mbak Dewi menika ingkang saking pundi nggih? Nah. Kula pun ditraktir, Pak. Saking desa Megeri, Mas. Megeri, wo, alah lah ya wong sisih lor kulon kono kok ya. Megeri niku pundi? Pundi, Mbak? Niku Kabupaten Kradenan. Kradenan. Kradenan ki kabupaten jadi Kecamatan. Kabupatenipun Blora. Nah, lah ngono lho benahe iki. Desa Megeri. Desa Megeri. Kecamatan Kradenan. Kradenan. Kabupaten Blora. Blora. Elah. Aduh. Aduh. Jan. aduh karo bumine dhewe kok Jan ora kaya Pak Pur. Nggih, tenan. Nimbali karawitan. Karawitan. Presiden jan aduh. Aduh kabeh. Karawitane saking Margomulya Bojonegoro. Nggih. Nggih. Terus pesindene saka saka Blora. Saka Blora. Wah, jan elok. Napa meneh sing ngendang niku? Pripun? Sing ngendang niku saking anu Pilang Kenceng mriku nggih. Madiun. Nggih, Madiun niku. Niku pocokan setunggal niku. Oh, sing kulino dipocok nih ta? Aku jane demben ya pengen mocok. Mocok sapa? Ya sing ngendang kuwi. Wah, lah anak niku kudune 2 tahun kepungkur kok mocoke kok. Nggih, monggo glathik grinting jinemane. Nggih. Kinu pita kangku
tani bapak tani mingat mingut ambesanut nontoni parine hasrut manuk pedet diet pating ceruwet wet sandang pangane suwe
matur agunging panuwun sarengan para kadang paguyuban seni karawitan Jatilaras ingkang saking Marga Mulya Bojonegoro kasepuhan panjenenganipun Bapak Gandhi. Wonten ing kalenggahan siang punika nuhun dawuh tinimbalan pepundhen kula Bapak Purwanto sekalian Ibu Martini Dusun Wangkuk RT Tunggal RW kalih Desa Waruk Kalong Kecamatan Kwadungan. Kinen caos panglipur kunjuk sagung para tamu undangan langkung-langkung sutresna budaya Jawi wonten ing Dusun Waruk mriki nggih. Kepareng Wangkuk. Nah, dusune Wangkuk. Nah, desane Waruk Kalong. Nah, nggih. Kalajengaken rikalenggan siang punika makarya sarengan kadang kinasih paguyuban Sinoman Abdi Mulya nggih. Dukuh Wangkuk ugi nggih. Mbebiling samangke Bapak Ibu tamu undangan kepareng ngersake lelagon kula sakadang nggih. Sarengan kula sakadang Jatilaras. Caos panglipur kunjuk sagung para tamu undangan kagiyaraken langsung lumantar live streaming Kang Remes. Nah, mbok bilih mangke Bapak Ibu Sutresno ingkang sampun kepareng rawuh mangke mantuk saking mriki saged mirsani wonten HP-nipun piyambak-piyambak live streaming wonten Dalem Agung Bapak Purwanto sekalian Ibu Martini mekaten. Mas Put. Nggih. Nggih niki katitik tasih wonten wekdal ingkang mirungga. Nggih, leres. Niki kanca-kanca Jatilaras badhe ngaturaken Napa? gending langkung rumiyin. Oh, ngaten. Nggih, nggih, pun nderek. Nggih, heeh. Mumpung di live streaming kalian Kang Remes. Kang Remes. Jan elok tenan.
Kang
Aku
Nabi. Iki nek wong kawak-kawak mesti nyantol. Esok Mbak Ayu yu padha nutu pari kang wis tuwa lesung halus mawis pancen nyata benar Sri dadi pokok Blok